motor curian. Bro, betul bro. Walah. Opo tapi ge. Celek ge. Awe iki. Udah. Langsung aja. Mantap iki. Oke, tak jadi iki. Bri bro. Ayo. What the fuck? Begal melas merek opo? Karepe piye to, Mas? Anake wong ora duwe dibegal, sementing lak wani. Ngene iki lho. Padahal ya ora landhep jane iki. Apa piye? Karepe? Dol, Lalen ki mau sik tak tunggu sik delok ki. Anu, campur sari. Campur sari judulnya sing apa sing enak ya? Sing Nelongso temen. Oh, nelongso ya. longso ki uripe dak longso iki. Nelongso temen urip. Urip pisan ono ngalam dunya. Bi, ayo marani cewek yuk, bro. Cewek yuk. Ono apa? Iki nek golek musuh kene iki mantap, Bos. Mantap ning gini wae. Diajak gini wae. Kok mesti entuk mesti iku. Ora diguru jedil to. Itu mesti golek mesti ono. Kayak no suara motor nih. Bos, wae. Ya semua tuh. Ya sampai. Apa
ki Mas, paling ono apa ki? Paling Ini motor sapa iki? motorku to apa ya motore tanggane ora pak, gorene. Waduh, mesti motor curian iki yo. Dun, dun. Ora seneng Yo motor sapa iki? Kapri. Ora sah. Don, iki koyo motor curian kuwi. Bro, betul bro. Walah. Opo tapi ge. Cewek ki. Apa iki? Lagi. Sikak dek kalah dek, Bro. Singan prige iki. Lapor bos iki. Ayo. Rokok ora oleh. Rokok ora oleh, Mas. Kebegal dan jalu. Ayo lah, lapor. Sama aku pergi ki. Iki. Bos, Kalau protoli bae. mantep Bos tenan Bos. Ya protoli ngendi apik barang iki. Protoli wae iki. Wah iki dhewe Wah, entuk duduk ya Bos. Entuk. Mantap iki. Pesta. Wah, engko pesta Pak Men. Yo bongkar ngendi yo? Yo, mangkat. Yo, Yo, mangkat yo. tarik yo. Yuk, siap. Ngising aja celeng. Wah, ayo. Wah, dek kudu oleh iki, Bro. Udah. Langsung aja. Mantap iki. Oh, betul tak jadi iki. Bri bro. Ayo. Wah, koro-koro ngising ning dalan, motorku hilang, dancuk. Hei! Aman iki. Mangai, Wih. apa iki? Apik, Bro. Iki. Oke deh, barang. Hei, Kak! Dengar ini nang opo dene? Lagi kamu? Kuwi maneh nang opo? Wah, ke Tawur, Bos. tahu tipikal. Oh, terus malah Kalau dari Bos. budak itu dibikatai. Oh, gak prige. Tipikal juri mau ono nanda Sing kowe bikal sapa? Ah, kayak yang orang ngerti nanda kayak pokoknya. Delok, Ayo, kayak udah ada sing anu. biurane sing anyar kuwi. Iya, Bos. Kuwi kosok ini malah ora Barang mau gak nganu sih. si bikal sapa parang jo? Aku ki mau bali timbang mlaku kok ono udah nang pinggir jalan wong ya sing kok tak jukut ngono nyong arep Sing iki. bikal sapa asline parang Ah, nyong ora ero kae. Nek tem-temane nang kono kae. Kayak Genah teme. Yo genah mau ngetem iki nang kono kae bocah kae. Bisa ya beli mangkat bocah nanti. Yo.
Ayo, Yo. angkat. Apa ya? Oke, menang. Lumayan kena. Jangan nih. Apa iki, Mas? Napa, Mas? Don. Napa, Mas? Ora tringas-tringas kon ngendi? Ora, Mas. Ono apa to, Mas? Ora, Pak. Dapurmu sing ngendi? Lumayan lho. Sing ngarit, Mas. Aduh, ngatap wong iki. Medun. Medun apa, Mas? Don. Dun. Eleng. Cek, Mas. Mas. Cek tak celake, Cek. Iki ono apa? Nyong kepengin budane dia ta. Gri. Elek, Mas. Polos kira brene nganti merat. Pantai lo jogrok kali. Ah, mare guyu kok sik. Ngene, Mas. Nyong ki anak wong ra duwe. Ora ngurus ora duwe. Udah kok ngene ak jaluk, Mas. Iki piye, Mas? Meram sik iki. Ora melas-melasan. Melas begal melas merek opo? Karepe piye to, Mas? Anake wong ora duwe dibegal, sementing lak wani. Ngene iki lho. Padahal ya ora landhep jane iki. Goblok ke tuan. Goblok ke. Duh. Nelongso, aduh. Iki priye abot ngene iki? Aduh, ya Allah, jan. Si jaguar kok ora. Wong goblok, padahal ki udah ki jane udah kontes lho iki. Goblok yo, begal goblok. Ndak iki tambah kene iki ya. Bismillah. Ah, mayan ngene iki ya. Kanggo tuku sun anak wedok iki. Aduh, melayan ngene iki ya. Piye. Wis ora nggo tali. Taline rapi ya kewan dipancel sopo ke. Begal merek opo karo Ari tok wedi. Lek domane biangane merek opo kae aduh. Goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Mintul, Pak Minah. Rambutnya brutul. Jangan deh. Urip. Kapacuk wong biangane ya. Metu buri ya. Itu gede. Ayo wajan guru kaya apa? Ayo dibang sak kacau wong ngarit barang rasane di jangan iku dikacau. Bisa ya kacau. Oh iya. Bahasa wong ngarit wong ngarit sing ngono kuwi. Penting kae digali bareng. Ayo bae grup. Iki bos. Iya. Buka. Bos wah. Wah, iki payu iki. Iki kancaku nang Pak Luru kok ngene iki. Ngene. Apa kok? Terus kenapa tuh iki golek didodoli wae. Aku naik kunci. Mantap ini, Bos. Kubi pesta, Bos. Heeh. Wah, pesta mantap kubi, Bos. Mantap. Wah, mantep tenan iki. Apa piye? Karepe? Ampun, Pak.